awang kalih pacangan niku kebak rasa tresna. Kudu kebak rasa asih sarwa ambebisik ing karnane sing wadon kanthi tembung sing alus. Angrengga endahing katresnan lan kasetyane wong bebrayan lha niku. Lah, sak sampunipun mekaten miwiti carem asmara kanthi alon-alonan ngaten. Jalu mampang kok. Nggih. Ngoten niku. Alus kebak rasa asih aja kesusu keburu nafsu. Nah, tangan kiwa nyekel pundak sing tengen nyandak sirah buri banjur mandeng mripate wong wadon sak jero-jerone. Kanthi kebak rasa asih sak banjure miwiti ngambung bathuk langkung rumiyin. Lah, sak bibaripun bathuk mudhun tekan mripat. Terus mudhun melih teka irung, mudhun neng lambe. Banjur ilat niku ngelus pener sak ngisore kuping ngaten. Yen sampean manut kalih kula, yen pacangan panjenengan boten klepek-klepek edanan melet-meleh kata jenengan, kula pengen weruh wonge sinuwun. Weh, lancar. Gonjang kancing langit kelap-kelap. Katon lir gincang ing alis. Kok pripun aku lagi krungu oleh mom awakku wis kemringet kaya ngene kok. Nggih nanging ampun ngrusak pagrayu. Aja mbubrahke wong omah-omah to kok. Pinalang ana mlumpat rinantiya medhot. Wis gembleng lan kenceng ciptaku anggonku kepengin mondhong mustikaning jantung ya kuwi Wara Sembadra. Malah wis sawetara dina iki adhiku wadon si Jata Gini wis budal goleki Janaka didherekke karo Bilung Gok. Oh lah layak. Dadi Bilung niki nderek Gusti Ayu Jata Gini. Iya, Gok. Oh. Lah pirang-pirang dina tak goleki ora eneke bae melu kono to. Nggih, yen sampeyan nekat kula caosi cara sinuwun. Carane kepiye? Yen sampeyan bleger buta nganten niku arep nemoni kalih Sembadra mriku mesti kami gilan. Banjur kepiye, Gok? Sampeyan coba gawe cara sing alus. Mang temoni ya kuwi Raden Janaka, mang tembung sarana kebak ing reh tata krama. Yen pancen Raden Janaka nglilani nggih syukur, ewadene boten sampeyan sampun ngantos ngruda paripeksa sinuwun Jata Gimbal. Yen tak jaluk alus ora entuk, wah tetep tak peksa kok. Ampun kaya ngaten niku. Tan samar pamoring sukma.